katiyuping samirana lumrang gandaning karangan kayu mati babar wite maruta awur kulawan riris marku jonggolinang ngasraya Pujangga munya mangrangin pamileting gondo trigondo Kocapong nggih nyelu maksana Raden Antarja kadheraken ingkang rayi Irawan asal mawat ing praja Ngastina kadya sinengkaken nggih saksana manjing wana tumurun ing jurang minggah wukir kadya sinengka senajan manut bambing kapereng lemah miring geger mengger anggra gugur ora ngitang bebayaning margi kacarian kang den ulati paling cipta daya-daya dumugi praja ing Ngastina mapan tedak turing kesemara besing madewi jeneng Andaratapa dasar kono agung prihatosira wusanane gogrok uli srombo bisa nimbulaken pengari bawa goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit tangisi bumi ana lindu sedina kaping 7 ketiga dawa lemah bungkak bledug mangampak pandriti sapi gumarang pangaluping aswajak nimbulaken gegebluk akeh Rajapati tanentu akeh kang mati kepentang telo mino tanantu waris najan to satu kewan tanantu bugo roning mandira gung katon ronto katyuping angin sumawuring bantala tangising langit udan balas salamungsa kluwung-kluwung pating palengkung teja mangkara-kara dedet irwati gunung longsor tarung padha gunung lemah mblegak sangka bantring goro-goro nganti kayu seprangkul rong prangkul rubuh katiping goro-goro ambelas sayang kacandra kaya babatan pacing bumi lan langit kok tangkep-tangkep lintang pinduri nonton-nonton dadate pating klawer telara taun pating celorot pintu sira manangkep bujat-bujat to kawat candra dimuka swaraning banyu katon gumaludhuk kaya bisa mbendhetno gunung kinebur-kebur kinocak-kocak gambiraya tirta kagi wewalikan puncahing gunung jamur dipokaya amblek-amblego petite wananto bogo kupat kapitan nyekti kalamun takwat nyangga bumi kaya pecut penjalintingan karo angin akeh dewa kang samya kantaka widodaren jere kepati akeh para satriya kang tintrim para ratu kang susah akeh para yoga kang padha nalungsa tanana gamelan samya tintring muwun padha sanali sumbring goro-goro kacarita sang Hyang Bunyanda Tirta Kamandanu kasirep mawi dayang Tirta Kamandanu ing atase Suraya tintrem mercapada bisa ana swara ingkang kadya tikel matikel yen kacandra lir gundala sasra gundala gelap sasra sewu gelap sewu nibareng yen kapyarsa sangka ing kagono kok bisa nyigar jagat wani goro-goro sapa tambu sapa jalma kang kuninga sak sirping goro-goro sinarengan jumedulira putra karang kabulutan Trimakanda kang samya gegojikan wonten Ngara-Ramba yaning talaga kaki langit mambang tepas wulan pamaneka
Sakjroning aku mlebu ana taman Mairakaca. Sakjroning aku mlebu ana taman Mairakaca. Iki ana satriya bagus sing mapan ana kene. Yen tak candra satriya iki klebu candra. Dedege kaya ringene sungsang. Polatane ndamar kangenan. Rambute prentel-prentel ngandan-andan ireng mulus sulak rondo ijo alis nanggal pisan nektra kocak lindrine grana ngurunge waja tetesing toya janggane ngulan-ulan janggute kraket karo dodo jenengmu sapa wong bagus menawa kowe takon karo aku Genti aku takon kowe ngaku sapa jenengmu? Ditakoni durung aku genti takon. Jamak lumrah yen adus mesti teles. Sapa keceblok mesti bupak lendut. Sapa utang mesti nyaur. Sapa utang mesti ngapusi. Marata gage kowe enggal ngaku ratu ngendi sapa jenengmu? Ana ratu Gagah Prakosa prawireng jurit godhek kok simbar jaja. Agemane nganti pating glebyar sarwa mas sarwa inten. Sarunge ambune letenge ra ilok-ilok. Kuwi jenenge ora wong alam lek kuwi jan wong moyoke kuwi kok sarung barang domongke. Takon karo aku iki Ratu Nguter Gelung Prabu Jungkung Mardiya aku. Kowe Jungkung Mardiya, kowe sapa? Satriya sangka Madukara. Aku Arjuna ya Bambang Paidi. Ora Paidi reng Permadi utawa Pamadi kok Paidi. Lek nyuwara kuwi sing gedhe ora nyemimih ngono kuwi. Menawa kowe takon karo aku Permadi ngono ora ngono. Menawa kuwi sik blero kuwi. Menawa kowe takon karo kurang gedhe. Menawa kowe takon karo aku titik engkas. Menawa kowe takon karo aku setitik engkas. Menawa kowe takon karo aku titik engkas. Apa gong ngembos. Wong bengok kok njur ngemprek. Lah wong kene klim nyuwara mripate antek mendelo e. Isih kurang gedhe terus. Permadi apa? Aku teko mrene apa nyata kowe nggibang calon bojoku Diajeng Wara Srikandi. Aku ki ora nggibang nanging Diajeng Wara Srikandi kuwi mbeguru karo aku kepengin manah. Tak ajari nyekel panah. Saiki wis pantitis pangembating panah. Wis emat temenanan. Gandeng saiki wis bisa purna nggone ajar manah. Srikandi tak jaluk tak gawa bali ana ing kraton Nguter Gelung. Mumpung iki ana wonge mengko tak tarine nek gelem ya gawan nek ra gelem aja tok jiak.
Ya jajal talinen. Yajeng para Sri Kandi. Sri Kandi. Di Sri Kemblung. Sri Nduwer. Gong. Enapa? Dadekke Sri Kandi mah ngumple. Lah aku kira ora ngerti acarane. Ora ana sasmita apa-apa kok serak-serik. Kowe iki didadekke Sri Kandi, Petruk Jungkung Mardiya, aku Permadi. Ora ngono, kae Jungkung Mardiya, kowe Sumadi, Permadi. Permadi aku Sri Kandi. Oh, beda. Iya, was kemang aku. Yakin trimo tok pentunge aku kon salah gedaden dadi wedok gemang temenan. Ngapa meteng aku? Ora wedok temenanan kok njur pegane meteng. Le muyuk-muyuk ora wajan. Pokoke ming wedok-wedokan. Oh, didapuk wedok. Ayo, ning ora malik grimbyang. Ora. Oh. Sing tak kuwatirke nek malik grimbyang kok ndak. Ora ana sing bagong. Yajeng ora Sri Kandi. Apa? Suarane kok ngono. Lah urung kulino kaya suarane Sri Kandi iki cilik. Jagat kula Kang Mas Arjuna, kula pangeran. Oh. Kowe saiki adigawa bali Jungkung Mardiya wis kono gane wis rampung lek ngajar manah, kowe gelem. Nibo to? Heeh, yuk tangi meneh. Iki wong apa ngono bojo kok dineneki kula ampun matur yen kula tresna kan panjenengan. Kula yen kon wadeni Jungkung Mardiya kula terima pejah. Kang Mas Janaka kula tresna panjenengan Kang Mas badhe dumugi jaman kelanggengan panjenengan kang kula dherekaken piyayi kok ngono lho kok ora kena dantep iki njuk piyayi apa ngono. Luputku ki apa ngono yen kok ngono kuwi rasane ana ati kok dirujit-rujit. Terima kula wangsul gadeng cempala kemawon menawi panjenengan mboten tresna kaliyan kula pangeran. Ngono. Apa kira-kira lambeku ora kelek kok ya? Ayo nyemoroke alon-alon kok semblang nek kelek. Yajeng ora Sri Kandi. Sri Kandi. Iki ngapa iki? Nglekar. Wis gak wis. Mengko. Susu ora. Leni boki mengko. Ngenteni le adus. Ora ning mengko nek wis tak tari kuwi agek nangis nibo ngono. Waduh, gawe kacau iki. Wis siap-siap. Nibo kok ngene malah disemayani mengko. Lah urung ditari kok ya wah jan dadak nganggo penari bareng. Iki tangi meneh. Ha iya wah wis kepeksa dinggo meneh. Lakwane kok ngono ya. Dadekke putri. Diajeng Wara Sri Kandi. Kula Kamas Permadi. Gandeng jeneng para yai serampung lajar manah. Hah? Urung e. Kocape iki lajar manah iki serampung. Oh iya. Oh kocape. Ayo. Kowe saiki gelem melu Jungkung Mardiya bakal diboyong ana negara Muter Gelung. Sri Kandi. Piye iki? Nibo. Oh, alah salah telat wis. Nyuwun pangapura. Telat. Kok meneng? Lah apa kira bengok-bengok apa piye iki? Gek tangi. Oh, iki tangi. Ha iya. Waduh.
wis dadak tangi meneh. Nangis. Kepiye ngono kok dadi ora sepisan dadi. Ana wong kok dadak kaping pindho kon bebrayan aku ra wis trena karo kowe to Kang Mas Permadi. Aja kaya kono. Wong sak jagat lan pramudita sak ngalam padang ora ana sing tak tresnani kejaba mung jeneng sira. Wadene kok aku tok kek-kek kinjur nalarmu kepiye kowe iki Kamas? Kamas kowe ora kelingan karo Widodo kowe. Nek kaya ngono kuwi becik aku tak bali nang kidul ngomah wae. Tinimbang aku dadi bojomu kaya ngrekoso temen kowe nek kowe mati ro mati ya. Kok yang pikiran awakmu nanti kuru kowe ini mergo saka mikirake karo kowe kuwi Mas. Aku njur karo kowe kuwi Mas. Lah mung anteme aku nganggo apa, Gong? Watu. Mulane lara kabeh. Lah wong nganggo tangan wal-wal mosok nyuwara blak-bluk blak-bluk. Arang men tonji. Tonji ora. Dadi nek ngono ora gelem kowe dadi bojone Jungkung Mardiya. Mang. Raya Ratu Sugih. Nek sugih-sugih ning mesa marem kowe. Sugih kaya ngapa aku kebacut tresna karo kowe, Mas? Iya. Aja kaya ngono kuwi. Ora diajeng ora. Arep piye-piye nyatane kowe iki tak tresnani temenanan. Ha iya. Aku nek kok ngira yo mati ro mati. Ha iya. Mbok eling rikala jaman semono. Ha iya. Ketemu sepisan kepiye? Nanti aku tak ajari mana mongko maneh aku ora tau mana nganti iso mana. Mergo saka piwulangmu bareng wis bisa kok malah tak tinggal melarikan diri. Kaya ngono kuwi wong ora tanggung jawab. Aduh seru. Gumonake nek kok ngono. Ya wis ana luputipun Kakang sing gedhe pangapuramu ya Di. Pun Kakang wis longgar nek ngono diajeng tresna kelawan pun Kakang. Lah iya ngono to. Cak sepisan aku rak beguru. Ajar mana? Maune wis dikai teori, wis dipraktekake. Pemanahe mau wis ora bakal luput. Nyatane aku nyekel panah wis dites. Apa sing tak panake iso tumoto. Ha iya. Ning kae mengko ora wong kagol ing nalem banjur. Kadiparan nggonku bakal suka wangsulang. Marang saya nyemini engko tak temonane dhewe ya wis kana temanana yajeng kowe Jungkung Mardiya aku Jungkung Mardiya kepiye kowe dadi bojoku gelem ora aku kemang aja kok ngono kilo aku dimek Sri Kandi kok ora hidup isin meng dijawele bengok gila aku dimek. Barang etok-etok iki wong sengit-sengit temenanan. Padane kaya rup karo marga kae. Kowe dadi bojoku gelem apa ora wong? Aku gemang aku aja kaya ngono kuwi aku kebacut tresna karo Kamas Permadi. Kok aja ngrusuli aku bebrayan. Kowe ora gelem ngati-ati, tak jotos kowe. Gelem ora? Kemang tak jotos kowe. Ayo gelem ora? Ya ora ora bojoku gelem. Cilaka iki. Permadine sing cilaka. Lah kok yo nglimpekke aku. Mau genahku cok lunga ijen. Sri Kandi diantemi ora. Lah witekno bangane lara. Mongko saurunge Sri Kandi iki ketemu karo Arjuna kuwi pancen wis yange kae.
Yange Jungkung Mardiya ayo ilok-ilok ra ya kudune ra ya. Kepiye ngono. Raketane dong nang ngekol. Ning gak takon-takon. Ning apa mbiyen ya umume ya dantem ngono kuwi, Tru. Hah? Ya dantem. Lah iya. Kang Jungkung Mardiya ki wong kotoke. Kowe dadi Sri Kandine, Tru. Tekate ora duwe bojo kae ngampleng-ngampleng rak marem. Ayo, ya kene. Wis. Ayo, Sri Kandi. Kowe kepiye? Wantahe kepiye upama ta kowe tak senengi ya? Kok njuk wantahe kepiye upama kowe tak senengi? Lho adipek bojoku nek ora paitane seneng kepiye wis? Seneng kuwi tegese seneng kuwi demen ngono. Ha ya nek kowe kepiye tak pek bojone upama kowe tak senengi kepiye kowe ha? Ayo kowe tak jak bali ana nguter gelung yo. Aku seneng karo kowe aku. Dadi bojoku kepiye kowe ha? Yuk, Dene. Dene. Kok tangane jur ngono-ngono. Iki jaket wong apa ngono iki wong apa? Wong lanang e. Maida apa piye? Ya ora kaya ngono kuwi kowe apa ya ora ngerti nek aku tresno karo Kang Mas Permati mula to aku ninggal kowe. Aku ninggal kowe kira kelar kowe tak sengiti ngono. Lah kok dadi wong ora kena disengiti kok nusul rene iki yo karepmu kepiye ngono. Ora rumangsa kowe disusul karo wong lanang ya. Kok dadi kowe nyepelekke karo aku kowe? Karo wong lanang kok wani iki kepiye sago nggawa keprak kok dadi kowe. Malah lunga tak susul kowe. Aja kaya ngono kuwi. Aku gemang melu kowe aku sing tak tresnani yo ming pertimbang. Wis ora berduli. Bisa kelakuan tak kampleng. Iki wong apa ngono iki? Wong lanang kok kejembe kok ngono lho. Ya aku ora wani karo kowe ngono. Belum. Aku urung ngampleng e. Ora butuh karo kowe aku. Weh, lah silaka ajur iki aku. Nek ngono kowe ora gelem dadi bojoku aku kemang. Ya wis. Kasih. Jagat wong kok banget tenan ditampik wong ora ngerti. Ya wis. Aku ora butuh wis bubar aku. Ora ndek bojo Sri Kandi ya wis. Ora ndek bojo kowe ya lara awake. Lah dikok ngesiang. Aku aja malah minggat. Wong didadekke wayange malu. Ayo dijur-jur awakku. Nang kono malah netral. Kowe kira jak omong-omongan karo Petrus ora ana paedahe. Dadekke putri ora wangun, dadekke ratu ora wangun. Wis sapa gelem dadi putri ya kamplengi, dadi ratu ya kamplengi. Ana wong kok mung kampleng-kamplengan uripe iki apa meh kampleng-kamplengan apa piye? Sing ngampleng mono aku kuwi sing payah rupaya. Bener luput jamuk-amuk. Ya ora nek ora luput ya ora jamuk-amuk. Kang apa sire ki ya tak gawe nglipur pikir malah Bagong yuk kok ngono. Arang uripe menungso kaya awake dhewe iki nek ora tanpa nganggo hiburan ngono iki sepi ing pikir. Nek dong tas gotong royong karo tangga teparo sing perlu ngapik-apik papan padunungan nek cara awake dhewe ya mbangun desa. Ning mengko nek bar nyambut gawe awak sayah mata ngantuk. Nek tanpa nganggo hiburan kaya-kaya sepi ing pikir gandeng aku montas temandang nyambut gawe. Ayo padha seneng-seneng dolanan kowe karo aku. Oh, ngejak dolanan. Iya. Petro ngejak dolanan gong. Labrak naming dolanan. Labrak. Iki lho contone. Iki nek meng seni gendeng joget wis pusate iki wetengku iki. Kowe nek karo Bagong kalah to, ayo urung karuan. Wis saiki kowe nintinga gending kutut manggung pelok barang.
Oh ya. Utut Manggung pelok barang. Heeh. Pasrano ibu sing saka Klaten ya. Iya. Kon Kutut Manggung rong ramban, mengko sawise Kutut Manggung rampung Malik Slendro kowe kudu dolanan pengijuan kanggo gawe conto kanca-kanca pradesan. Oh. Luwih-luwih sing pokok ki sing mapan ana pagunungan kuwi tumraping aku penting mungguing pengijuan kuwi. Oh ya, tak tintinge ya, Dak. Heeh. Sore. Wangune arep wilet rangkep. Iya, wah seneng wangune arep liwet rangkep iki. Manuk Kutut kuwi anggere wis bar ditokke saka njero omah, dijog omben-ombenane. Mengko nek wis ombene dijog, njur saiki pakane ngono. Engko nek kira-kira manuke gering didol. Oh, aku njur pengedol wae kae. Njur saiki pakane. Oh ya. Kari dhewe nganggo bapakne Tole. Ha iya. Kowe sing pungkasan
Bapakne genduk. Sing dhisik dhewe bapakne siapa? Bapakne wudu. Lah kok leren iki nganggo dibawani. Oh. Sisan-sisan ayo dibawani. Tak aturne. Sak cekapipun monggo katur. Jit, iki ora ceki kerok lho, ceki krek. Kok ngono kok ondang-ondang. Senengane do ceki kerok. pelok barang. Wah, apik banget. Apik. Muni tengah wengi nek esuk muni awan jan ketok kaya regeng ngono omah. Ayo. Gamelane larasane kepenak ya, Reng. Kepenak. Larang kok iki. Ayo. Nek kowe ora kuat tuku gamelan kok ngene iki, Truk. Ayo gamelane Petruk wis slendro pelok e. Oh iya, welo takonono rak slendro pelok Petruk kuwi. Gonge kae sing dekeman kae. Pak pencune loro iso gur-gur. Kowe kuwi ngono kuwi ning gandeng Petruk karangane ya ora iso ngrumat ya tampare wis do pedhot. Lah iya ora. Ora kaya gamelane sapa? Nek gamelanmu kuwi ketoke selembar ning rondo kepenak larasane Reng. Ha ya wong pancen ming slendro tok nek gamelanku. Heeh ning ya kuwi. Anake akeh. Lho. Gamelane kok ndi anak? Lho, anak iki contone ngono lho, wis dibaboni ngono. Oh, peranakane nglarasan oke-oke wis. Kaya arep gamelan kene slendro pelok kene ora kerumat ya elek ya. Elek ditabuh ya nyuwara. Lonteng. Au tampare do pedhot. Wis semono kang duwene ya ditabuh ya, Truk. Ayo. Nek dong seneng atine kuwi cok. Nang gone sing slendro, kok nek sing
Slendro kuwi kira-kira wis jeleh larasane yo nang belok ngono. Ya. Nah aku ki yo mung slendro tok. Slendro tok, heeh. Lah ku nabuh anggeran. Angger murnak ora sida kok aku angger. Nabuh gamelan kok karo anake ora sida wong kok ndak digeguyu ngono. Wah aja nang kono nak aku latihan kleningan. Reka-rekane Bagong. Nabuh gamelan kok karo anake kok wedi. Isen aku le ora iso nabuh kuwi. Nek ora ditunggoni nap ya iso kae nangning ngono ki ya ketok ya kaya titis kae. Lah nek anggere anu ki cok maratuaku mak glibet ngono kuwi dadi. Ya ora ketemu nalar. Kok maratuaku ro gamelan rapati seneng dadi ya kuwi eleke nang kono ku sing seneng mung aku dhewe. Slendro komplit, ha? Komplit ora. Mung slentem tok. Ayo jadi tinting gending pengijuan. Ya, rungokno ta. Senajan to dolanan rupakaning gending ning mengku karep kanggo conto marang kanca-kanca masyarakat. Lah iya. Dadi nek gending ki aja mung gending tok, nek upama to diteliti sing mengku karep lan kena kanggo patuladan. Oh. Wis genten kowe? Yo. Sing tok karepake Banyumasan. Oh yo, Banyumasan. Jenenge njaluk gending apa Banyumasan ki akeh banget jan. Lambang Sari Genyot. Apa Lambang Sari Genyot? Nek muni genyot aja seru-seru. Genyol ngono. Lambang Sari ya. Rungokno Pak dolanan apa Banyumasan Lambang Sari.
omah jenenge Lambang Sari. Lambang Sari cara Banyumasan. Lambang Sari cara kene ana dhewe. Rondo Nunut cara Banyumasan ya ana dhewe. Kowe iso gak? Weh, rungokno. Mundur kono. Rondo Nunut aku. Terus mundur. Mundur. Nah, aku kene. Lho, arek yo. Ora yo gendeng kok cuma metingkring. Aku kalah karo kowe gendinge isin aku Banyumase apik aku. Rondo Nunut. Ah iya, Rondo Nunut mengko randane ayu apa rasib bae. Gajali kaya ngapa, Gong? Mbak Ayu. Rondo Nunut Mbak Ayu. Bocah-bocah kowe nyolong jagung ne bayane diomahi meneng bae suwe-suwe dadi mantune. Maksude bocahku iki nyolong jagung nggone Pak Bayan, damuk-amuk meneng bae suwe-suwe malah dadi mantune. Weh, lah nek ngono tak nyolong aku. Kok njur kowe sing nyolong. Sing nyolong ora dadi mantune, dadi bangke nek. Apik iki nunute rondo. Walik kowe. Randane nunut. Ora nunut tukang kendang. Ora nunut tukang kendang. Oh, jan gayeng-gayeng. Seru-seru. Joko pating klirik. Randane nunut. Ora nunut tukang bonang. Ora nunut tukang bonang. Nunut sing dadi Wait, leren. Ampun dinunutke galange. Galange pun mboten mbutuhke rondo. Yakin. Ampun dinunutke mriko jalaran niku ana. Nek mboten wonten niku Kirnamon kon. Banjur Kirnamon kon ngampiri. Nunut sing dadi dalang seru-seru pes-pesan wader gelung bunder kecentel pager ora kaya kapok ora iki gendeng apa edan ora kaya kapok ora seneng aku bandane
mung sawiji dadi kan pilihanane Bagong. Karo gending-gending Banyumasan rada ngoyak, ora mung doyak jan tak bledek sak kayange. Kabeh gending nek iso aku ora fanatik ngendi-endi tak senengi wong pancen wong seniwen. Seni. Wong seni kok seniwen. Ya kuwi sing tak jaluki ngono kuwi aja cocok duweni rasa fanatik. Nek cara kono kok ngene mongko cara aku yuk dikukuhi ki aja. Awit kabeh gending, kabeh seni, dolanan gending sing baku kuwi tinggalane nenek moyang jaman biyen kuwi ora kena ditolak. Ya arep gelaring kono cok beda to cerita-ceritane adegan bisa kelakon intine padha wae mergo saka kewasisane sing ngolah ngono. Ning ora kena njuk duweni rasa, wah nek cara aku ora butuh kira kono ndang tak tutu ngisut ora kena. Ya sing apik ngono kuwi. Kang Garing ya iso to randana cara ngayoja ya. Iso lah wong ngayoja. Dudukane sak gambir sawit. Oh, ayo pinter. Randana Banyumasan aku ya iso to. Muni piye? Ku mau. Ayo muni piye? Ku mau. Jajal praktekno. Mbuh. Ora iso kon prakteke mbuh. Ya aku mau sing muni. Tandane nunut. Lampene digrumut. Ora ngono kuwi. Nek Bagong kae iso. Tandane nunut. Ora nganggo au ngono dadi nunane nanu ngono. Tandane nunut. Orang inang, orang ngentut. Besar bener kleru. Orang inang, orang ngemut. Ngono njuk kanca-kanca pradonga. Orang inang, orang ngemut. Lanjut. Iki lekas. Lambene. Nah, kuwi sing tak senenge nggon grumut lambe. Pancen aku seneng nek kandhane grumut lambe. Nek lambe sumur gemang. Kang, apa? Wis awake dhewe geguyon wis rada sauntara cukup. Kiyaine wis dekem kalau. Tinggal saya Ndara Abimanyu mongko Ndara Abimanyu ditutke Ndara Gatotkaca. Oh iya. Arep arep majutake nggone tapa. Mula titerana rak agemane rak nyawit to merga saka dasaring batin bakal ngudi marang katentremaning urip kanggo para putra-putra ya sumrambah marang para kawula. Ngono. Wah nek ngono piyai loro kae jan tetep mersudi temenan karo uripe ya, Dang. Mulanya agemane rak padha yo tata-tata gong disebo gong. Ya